Gimana panas Kor? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Ki ngopo iki acara? Ya sambil ngi TikTok ki beres ya jugit-jugit terus saiki kok Aduh poso-poso kok ndelok jugit-jugit. lapor oleh Iya ora kena ora poso-poso ki ora kena terus jugit-jugit koyo kuwi. Kuwi ngurangi pala. lah kudune bre ndelenge ceramah berarti. Iya. Iki yo nak poso ke yo berarti yo selain nahan hawa dan nafsu, nahan ngombe karo nahan ngeleh, kuwi ana sing kudu ditahan men kuwe palane ora ilang. Hmm, Paham ora? apa kuwi Pak? Yo iba kuwi ora kena ndonga-ndonga wong kuwi ora kena. Mulane sampean nak palane pengen akeh nak bulan khusus kok meneng bae. Kuwi lho. Berarti kudu meneng. Yo heeh. Bang. Arep ndi? Takoni meneng kowe. Tawar pendi ditakoni ora jawab arep mendi? Kok disapa kok meneng mulu ki? Stop. Nanang kowe. Hop. Kepre. Iki Pak ditakoni kok meneng mulu. Kowe napa ditakoni mempul kae? Jar sampean nak poso kon meneng. Jare men palane men tambah akeh. Ya maksudnya ora koyo kuwe, kowe ora kan meneng, disapa wong meneng, ditakoni wong meneng. Men oleh pahala kayak kuwi ora kan meneng. Diundang meneng ya ora kena, karane ku malah gawe emosi wong, malah palane ku ilang. Mudeng ora. Rungu kena. Kecuali nak hibah ndongeng wong, nak iki ne Febrine ngejeng-ngejeng ndongeng wong, lha kuwi meneng ora usah dilayani. Wong disapa diundang ora semau, jengkel ora Pep. Pancen iki. Rungu kena. Ngerti ora? Berarti nyong salah. Gentakon salah.